iki sobat Gunung Malpagan. Wasihanantara Jawa sapa? Nalendra sapa ingkang kon nyatasaken Prabu Jayakilatma. Prabu Jayakilatma asar apa mangkon? Kowe kan dadi pandhikaning para putra. Ora teteling-aling. Jangat aku majuning parakan hayung diwa. Kudu bisa mbalake Kanjeng Rama. Wis dadi patembayan. Betul bisa nderake kudu wong kawata bisa nyempalake marang bau kanan kering. Jangat aku tak sumbar keparat kulangan mongkol mongso lalu obani. Tunggolo. Pakon dadi sekarang jinggo ini kan. Ora minggat sirna madyaning palugon tinuju.
Kakang Mas Antareja ngantos krewek nanggenipun tumandang. Ngedapi-dapi temen mungsuh iki lamun mati dirung kepincing siji urip meneh. Kunangan apa pringgandane kelakon telabung saka dirgandra pecandhasmu dhewe. Yai Prabu wonten dawuh Diwas ngrekoso Yai. Titik mungsuh yen dipateni dirungkepi urip meneh. Ninggih kula mboten wegah Kakang Mas. Iya ning iman-iman tenagamu. Lajeng keparipun kados pun Yai. Dina iki andum gawipun Kakang bakal nguwatake pesanggerahan kene terus dene Siadi aja wedi kangelan. Ndak patah sawana Paman Arjuna. Swan yang Madukara lakon iki atuna Kanjeng Paman nyuwun pamit.
Leng-lenging driya mangungkung kanduan rimang mengko sangkyah utama Parami nyemangun Bandhawa Pati nenggih Prabu Jayakilat Modala Prabu Jayakilat Moko lumawan tanding lawan para putra-putri ingkang wonten pesanggrahan Randhik Kumbala. Katingal Gada Ginada Bindi cara pedhang kelawan tameng. Kateng pusaka ingkang medhas saking pingitan Cilendra Pinda Jawahi wis parandene. Tan bangkit ngucikaken dhateng kusikaning Prabu Jayakilat Modala Jayakilat Moko. Nalika semono Wasi Anantaraja katingal wenggak yudaning nata pringgondan pinasran sowan dhateng kasatriyan Madukara hamarak ingkang kamandyan Harjuna angaturaken dhateng lampaning Randhik Kumbala ingkang kaparintah dhateng swaling kayu sigra ngambake ngawiyat nata pringgondan enggal prapteng kasatriyan Madukara ingkang sinanja tuliring muhung ingkang paman Sang Arjuna. Nalika semono munduring nata pringgondane kaya wis angancik ing wanci madya ratri. Mangkin sonya tengah kulem lengeng arum Wungkara Sang Brahmana lan pindah swaraning madu branta manut kembang rarap ning rimang kriyaning kanta maruma sangga jaya gampra ngungkungan dilangi luwih kencuringing raja swala rare lan nyap tekap ning koko nyaring mangsa Padrawana kawitan taun Candra Sengkala nengna gentiya kang kinucap ing mangke datang kaya kang namadyaning kasatriyan Madukara nunggih Raden Harjuna pinarak lenggahan kahadhep sangya para garwa partapana kawan yekti panengah Pandhawa sekondang kawenang-wenang
awasta kasatyaning Madukara. Kasatriyan sakelangkung indah ketitik sarasah lawan Badur Pansedaya wagi wilis. Linis pitagapit mulih kuwung hanyawengi. Wanguning kembang-kembang ingkang jembangan sami pineta saponto-ponto pepantane sarwa sari pepetetan pinatut. Anu ketimbang apit-apit pinintos papan taruti sing pasang-pasang. Pasangi dapur pucat jemurut sacing kiri gegini saking mandruan kuwung nawong wilis ngerti jamung musuh dawa. Renyep dinasri marjan ing kasatriyan ing Madukara. Nalika samono seputaring paranti ngarak lenggahan ing madyaning tandhaku inggih menika tawanane. Pamadyaning Pandhawa kasih Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Raden Partasudha. Indratnaya Jahnawi Pandu Siwi Gudha Kesawi Batsuwanagaya Raden Mahabahu. Nalika samono Raden Arjuna pinarak lenggah kaadhep lawan Sangya Para Darwa. Menika warnane putri saking Pandura ingkang asisilih Dewi Wara Subadra. Ya Wara Subadra. Wanita endah warnani ayah Batari Supraba nurun. Kasambet wingking katingal piswanipun nenggih Dewi Wara Srikandi. Datan kantun nenggih Suma Dewi Larasati. Ing wingking lepat ana kawan sampat suwangadhep nenggih Kurang Semar Nala Garing Petruk dalasan Bagong. Sawetawis Raden Harjuna datang ngunandi kelawan para garwa mangkono wijining pangandika ingkang dereng kawiyos ngladhi.
Yeah.
Nilining memanis Ambel meringkang cipta sumrambah weh pranti Roma setyas manakung Musti keng hapsari patine hanggung kayumyun madu ning Sawatara wanggun kula lenggahan ana ing Pandhapa mengku ta ibune kula ana dawuh apa pangeran animbali kelawan aku marmondak piji marak ana ing pengarepan kuayiwa dadi kaget ing atimu kumejot kumitir carut amur kelawan maras bareng aku tampa timbalan ing pangeran ora liwat aku ngaturake pangabekti katurana ngresaning pangeran Iya ibune kula pus ndak tampa banget ing panarimaku. Wara Sri Kandi. Wonten dawuh pangandika Pangeran miji dhateng garwa paduka kula pun Sri Kandi. Mara prayoga nuwanggen ngadhep Wara Sri Kandi. Kula nuwun inggih Kanjeng Pangeran kados boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara mboten langkung pangabekti kula mugi kunjuk. Iya Wara Sri Kandi wis tak tampa banget ing panarimaku Sri Kandi. Larasati wonten timbalan ingkang adhawuh Pangeran animbali dhateng garwa paduka kula pun larasati. Mara kepenak nuwanggen ngadhep ana ngarasaku. Kula nuwun inggih kados mboten kirang prayogi anggen kula namung pangabekti kula mugi kunjuk. Iya larasati wis ndak tampa banget panarimaku. Kakang Semar wonten timbalan iki ngadhawuh ndara miji dhateng ing abdipun Badaranaya kuwi padha kanthi rahayu nggonmu suwanana ing ngarasaku angge kumejat kumitir bedhaing pinggir Damono jlumatana kangge siba mangke sore mumpung gedhe rembulane mumpung jembar kalangan mboten langkung pangabekti kula mugi kunjuk iya Kakang Semar wis ndak tampa nala garing kula ndara
kuwi uga padha rahayu nggon ngadhep. Pangestunipun Ndara Wilujeng sowan kula. Mboten langkung kula ngaturaken sumpah pangabekti mugi konjuk. Iya nala garing wis ndak tampa. Petro nun wonten dawuh pangendika Ndara miji dhateng kula pun sira gendela. Kuwi uga ketemu rahayu anggon ngadhep ana ing pangarepanku. Awit mung dipangestunipun Ndara lulus raharja pisuwan kula mboten langkung pangabekti kula mugi konjuk. Iya wis ndak tampa. Bagong. Kong ditimbali ngono, Pak. Aku neng-nengan lho karo sapa? Ya karo kuwi. Weh, bocah iki arep njaluk kuwalat. Karo sing bayar kok dinengke. Ya ben. Diundak ora mundake. Oh. Sepele men lho. Lek mung ngawula iki ora mung Ndara to. Wiwit bapake Ndara. Wiwit mbah-mbahe Ndara. Iki wis suwita wadine kok tok nengke iki terus karepmu iki piye? Ora tak wangsuli nek aku durung diundaki ya. Kabeh apa wae iki yen kepengin arep mundak iku kudu ditingkatake awake dhewe. Yen awake dhewe wis rumangsa mundak ing babagan apa wae kuwi lagi kena. Kowe iki nyuwun karo Ndara, karo meneh Gong. Yen pancen perkara bab kuwi ora usah ndadak iki nyuwun Ndara iki luwih waskita. Luwih permono nyawang marang sawiji-wiji. Antarane bapak gareng aku karo Bagong. Sebab apa ing ngatasi Bagong kok belanjane ora padha karo bapak, kowe kudu ngrumangsani. Aja njur terus sirikmu tok dokok ngarep kuwi ora kena. Ing antarane kowe karo gareng iki sebab apa kok akeh gareng lho kuwi kudu digoleki dhewe. Nek terus kowe terus meren karo kancamu, meren karo gareng, mongko ora gelem ngundhakake marang sekabeh kepinteranmu iki jenenge ra luput kowe, ora luputé Ndara. Wis aku njaluk padha. Oh, ya wong nekat. Bagong yen pancen kowe ora gunan nderek aku, kowe kena lan tak lilani metu sak njabaning Madukara. Pangrasane Ngarjuna tanpa Bagong isih ana tunggal Bagong liya. Oh. Nek pancen kowe Bagong ana kene iki kurang kurup. Iki sih ana pocokan Bagong sing daftarke. Engko anggere wis diundangke merajak. Apa karena kepaten pangan kowe? Iya ya, kandhane ya. Nun kula Den. Oh, bareng dijoli tak terus. Mangsuli to. Aja sok ngudha rasa kaya mengkono. Anggonku paring ganjaran karo kowe akeh sethithik iku mung dumunung ana ing panarimamu. Diwene ana akeh yen pancen kurang nrimo mesti ngongso-ngongso. Awit kangsa kowe iku kudu mok sumurupi yen menungsa iku anane mung kurang. Yen ora linambaran ing panarima mesti bakal salah tumindake. Lho. Kuwi rungokne ulangane Ndara kuwi. Menungsa yen mung sarwa kurang karo sambat. Wis kuwi gandengane wong urip. Wong urip iki kepenak ya sambat, ora kepenak ya sambat. Entuk kaya ya kurang, entuk sithik ya kurang. Mula kudu iso mepor nyang pribadine dhewe, ngono. Iya ya, iya. Ana kawan mara padha prayoga nunggun ngadhep. Amarga sawetara iki
Aku durung siba menyang praja Ngamarta. Mula akeh lerene tinimbang anggonku tindak. Nadyan to mengkono, aku ora niat bakal ngurangi jatah kang ndak paringake Panakawan. Nggih, matur sembah nuwun. Pancen nek pinuju kersa tindak ya ora kaya ndara, nek pinuju prei ya ora kaya ndara. Rumangsaku kang wis kersa tindak iki saya yen sasi apik. Saben bengi iki mun tindak nyang alas, nyang gunung, nyang pertapan. Ning anggere mangsa prei ngene iki direwangi kekadar ngene kok ya sing diarep-arep iki sok kapan tindak nyang alas to nyang pertapan. Ewa dene kok ya angel marga urung kala mangsane teka. Ora beda ngudara sawakku dhewe karo Kang Gareng. Aku karo Gareng iki wong seni. Yen ngepenak ya ora kaya wong seni, nek rekoso ya ora kaya wong seni. Yen ngepenak ngono iki ajae. Neng omahe parani montor. Duh, bablas. Yang jagat kulon terus benine yang jagat etan. Montor. Turu ning hotel. Oblas. Eneng taran terus eneng nggon iki ditawani karo sing duwe gawe. Wah niku nyuwun pangapunten sarenipun namung wonten gubuk lho mongko hotel. Coba bantali resik-resik. Tempat tidur iki nganggo pir. Tangi turu ngono ki sego goreng wis semawis. Endoke setengah mateng wedang iki werna telu melek kopi karo teh. Aku ngene pinuju jarak apik ngono iki. Pipis di awal. Wong seni iki anggere kepenak ngungkuli ratu. Ini nek rekoso wis sak ngisore kere. Nyang mangkat dhewe wis ngepit. Utane grejeh. Tekan paran iki gamelan durung ditata. Gamis ning desasik. Lalah lampune we petromak e jer mleret wae. Ganti teplok. Sewengi wis ora barang piring. Arep nyambi disambi ora enek. Nek wong lagi rekoso iki bubar melek ngono iki esuke sarapane segane mambu. Saya nek nyang paran iki lagi pinuju rekoso. Wah, kok ngomah iki ya numpak kendaraan ning nyewa dhewe. Kandalan bane gembos wis iki titikan. Anggere wis lakune mengulon ngono iki wis arang-arang hotel iki. Pol-pole ya wis. Eneng nggon cedhak kandang. Lembute gedhe-gedhe ae. Jerengke widik. Kuwi nek wong lagi rekoso mula aja rumangsa gembira lamun lagi ana dhuwur. Aja nelongsen pinuju ketanggur lelakon sing kaya tak kandhake mah. Aku iki dhisik tenan Bang ngalam aku iki. Ing atas arep metro iki digoncengke pi jarike bedah. Lalah entuk sing rada onjowe dokar ning anggere sebelah nyemplung kalen. Lelakon ku dhisik. Bareng gelem mlayu iki nabrak becak. Wis. Ayo pancen kaya ngono kuwi jenenge suka lan sungkalaning wong seni. Iya ning gandeng awake dhewe iki pengemban seni.
Nadyantana pucuke gunung yen pancen dibutuhake kudu mangkat. Kaya aku ki tenan Petruk aku ki wis tekan ngendi-endi. Petruk ngendi to? Oh, Petruk kono. Wah, ae pancen. Anggere sing durung Petruk ki kae nganti aku ki ning nggon kumpulan wayang wong nek Petruke dudu aku wong nonton iki wegah. Do mendelong. Monggo anggere aku wis Metruk ngono ki wis sambutan jaba ki plok alah kae Petruke kae. Kuwi aku. Dadi aku ki tenan nganti ditawakke nek ora ning aku ngono wis ora entek hadise iki. Anggere aku wis ning corong RRI ngono iki. Menika dipun tindakaken sederek menika ayan Petruk ngono. Wah wis bet. Karcis ki entek. Ewadene ya wis tau ana sing ngapusi ditawake ngoyo ki ora enek. Entek akale wong pintere wong golek dhuwit. Menika gabungan sak dunia. Lho, wah sak dunia. Bae sing teko ki gareng. Bojone gareng. Anake gareng. Sak dunia ning wis mulih kabeh. Oh ayo aja moyoki. Marga tataraning wong dhuwur iki saka ngisor dhisik. Ah ya ning mbok ya sak lumrahe wae. Ora usah dadi kandhane sing marga ngundak ngapokke sing nonton. Diwasti murupke ngoyo-oyo iki tibake menika gandeng sakit mongko ora dikon dilarakake. Ha wis tau enek akeh wong. Ibune kula apa pangeran kepriye kahananing Madukara ora ana sawiji-wiji kabeh para kawula padha sumuyut sungkem ana ngresaning pangeran dole mara coba kowe yen arep nulat ya nulata bendaramu piyai mukti ora kaya bendaramu priyaine berkas kundang kebagusane daleme ya kasatriyan kaya ngene garwane akeh ayu kabeh putrane akeh bagus kabeh apa-apa sarwa duwe wah tangeh kaya ndara iki nek aku iso ngembari ngono ya tangeh wo mbok nganti peyok sikile paribasane ora bakal iso kaya ndara panjen ndara karo awake dhewe iki nudrat beda ndara ki piye luhur awake dhewe iki mung sak derajate ngabdi coba to nek dipenggalih ndara ki ngatasi mung priyayi siji garwane akeh dene kok garwa pirang-pirang ora mangsa marem kabeh ora ning sing cuwa ora ning sing gelo kabeh mangsa seger kabeh mangsa kecukupaning tata lair lan batine sangka pintere nggone andum kabagyan dari Arjuna coba sing ning dalem kasatriyan kuwi genah telu Ndara Sembadra Ndara Ayu Sri Kandi Ndara Ayu Larasati kuwi sing ning jero praja sing ana jero pendopo utawa jero praja Madukara monggo dina yen ning 7 garwane kek 3 coba pemaku sing merdil ngono rong dina kuwi nyangbu sepuh rong dina nyangbu penengah rong dina nyangbu ragil ijik sedina nggo nyungsun kekuatan areng berobat iya kuwi sing ning jero ya iya widung sing ning jaga kandhani kok coba to arep ngrasake kelenengan sewanci-wanci gamelan wis duwe dhewe. Gamelane dhewe. Yoga yagane dhewe. Sinden yo ngaturi saka jaban rangkah. Ora ndeke dhewe, ora enek. Garwane Ndara sing sinden sing endi to?
Nadyan to ana sing kersa sindhen ngarang-arang. Dasare para putra Madukara ki baut-baut nyang tabuhan. Ndara Abimanyu ki senengane nglender. Ndara Gandakasuma ki ngrebab. Ndara Wisanggeni ling ngendhan. Coba Ndara Prabakusuma sing nyelentem. Patih Sumitra kuwi sing ngegom. Lho, komplit to. Lenyiter gareng. Aku le bawa. Aku le ngedhok. Iya. Coba kurang kepiye ngatasi kaya Ndara. Mula nek bisa ya gayuwen kaya ndaramu. Wah, Tarewangi banting tulang. Ing pengajap karepen tiru Ndara, ya ing bab apa wae luwih bab perkara donyane. Tarewangi tuku undian harapan. Cinta gambarake ning nggon otak mung 75 yuta. Pementuk ngono, weh arep tak tanjakake. Nganti Tarewangi ngadol omah kok. Urung nyandak-nyandak. Ana kawan nyun wonten dawuh. Kesugihan kuwi ora maremake. Kapinteran iku ora nyenengake yen kabeh mau moh ngamalake marang para sepadaning urip. Lah dalah. Luhur men budine Ndara. Nggih, kaluhuran Den. Mula pono kawan. Sangka pangrasaku malah aku pilih kaya kowe tinimbang aku. Sebabipun menapa? Aku iki sawijining satriya kewengkuing pernatan. Yen kowe Panakawan sluman-slumun nanging slamet. Wah, nggih pancen kula niki. Panakawan papan niku mboten kewengku pernatan, mun bludas-bludus wonten nggih pun penak mawon. Pemajeng dolan nggih mboten ndeling ajeng neropong. Ini nek satriya tindak sepecak ngoten pun ditonton. Nek gareng kula kali Bagong niku mbok nganti ajeng ngobongke kasur. Mboten enten sing ajeng nyamah ten kula. Ini nek Ndara niku miyos ngoten saestu. Mila leres Ndara niku seneng wedok ya malah rabi ngoten mawon. Iki nek utama nek kaya kula gareng kali Bagong niku pun luput sinatur. Kula niku anggere sekira Ndara niku pun lerem penggalihe terus saged sare ngoten kula kali gareng Bagong niku brabat. Pun endi sing dhisik. Endi sing wis renggone ngono iki. Dadi penunjuk jalan. Dhisik wis tau gareng arep dilapurke RT-ne perkara kasure kobong. Pendem modiar. Iya. Kuwi gadeng ora caturan. Ibune kula apa ora ana ingkang ndak penggalih mung kajaba lelakoning Kakang Mas Bratasena kang teka spirine durung kepareng kundur menyang kasatriyan munggul pawenang. Kek kepiye mungguh kahananing Kakang Mas Werkudara. Pangeran napa ora ana panggalian kepareng sumusul kelawan Raden Werkudara ingkang sawetara datan kundur menyang kasatriyan. Ing pangajap aku pengin bakal sumusul sowan menyang Praja Ngastina. Yen mung aku dhewe ngrumangsani yen arep sowan menyang Ngastina kudu golek kelodhangan ingkang prayoga. Kudu bisa momong rasaning ibune kulup. Kajaba yen liyane menyang Praja Ngastina.
Aku ora apa-apa pangeran, margana wigati. Mengkono Lahir batin yen kurang percaya jinemono ing pernajaku. Aku iki sujana wis biyen-biyen. Uli mula sekabeh wong lanang kang wis duwe andeng-andeng. Lunga ngono kuwi mesti iso ngrasa awake dhewe. Iya. Kaya ndoro kang ngerti ndak nyang Astina ngono mesti golek kanca dikanthi. Nggo paseksen. Ora ketang kancane iki ya Anggi Srana. Anggere kancaku ya aman. Wandamu kaya gilut ngono ae. Iki ya ngomong mune nek wis ditakoni ngono ya wis blekak-blekuk. Yen pancen wis ana lilane ibune gulut mbok menawa aku ora swingga semusul Kakang Mas. Nanteng mangke sawetawis Raden Pinagus ingkang embal pangandika kelawan ingkang garwa katungkas wanipun Raja Putra Pringgandani Raja tanpa araban. Gelar pantamun carep dina nerekekonang suram sorotitan